Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bil ilmi wal amali ala jamil alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi anabil ulumi wal hikam amma ba'du. Hadratal karamin, para ulama ulaminin ingkang dasar kula mulyakaken, dumateng para kiai, para ustad sedaya ingkang kula hormati, saha dumateng para jamaah ngaji hikam beserta istighosah ihsaniyah ingkang mudah-mudahan selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kita aturkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, serta hidayahnya kepada kita semua sehingga pada sore hari ini kita semua bisa berkumpul bermuajah di majlis dalam keadaan sehat walafiat dalam rangka melaksanakan kegiatan rutin, yaitu ngaji kitab Syarah Hikam serta Istighosah yang agenda pada saat ini mundur 2 hari, yang seharusnya hari Sabtu awal, tetapi karena ada kegiatan jadi hari Senin. Mudah-mudahan kita semua selalu diberi keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi taufik sehingga kita akan mendapatkan ridho dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kula hormati, monggo langsung saja kita mulai ngaji kita hikam ini. Kita awali dengan bacaan suratul Fatihah. Mudah-mudahan kita semua akan diberi kelancaran dan juga betul-betul kita diberi kefahaman dalam kitab Syarah Hikam ini dan kita bisa mengamalkannya sehingga hati kita akan dibersihkan oleh Allah dan kita akan terkhusus kita akan mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratina Mustafa Sayyidina wa lana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man intasaba ila hadrati ma'aliyata kitab ila hadrati man hadar bi hadzal majlis. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, niki halaman 12, Mas. Waqala ma'arafu rajulan. Bismillahirrahmanirrahim. Alam akhmul dzikroka summa inna tilka asy'aru Jadi summa inna tilkal asya' arroji'ata ila mahabbatil istihar wal istila'i mimma yattu fi ikhlasil abdi ala ikhtilafi marotibihi. Jadi sesungguhnya sesuatu yang kembali kepada senang terkenal wal istilah dan juga senang tinggi luhur itu sesuatu yang menyebabkan cacat dalam ikhlasnya seorang hamba. Jadi seberapa besar kita itu pingin terkenal niku nyacat nih keikhlasan. Nah, misalkan kita terkenal akeh, ya berarti cacatnya dalam keikhlasannya ya rada akeh. Nak pingin niku. Jadi nak semakin nggak terkenal, semakin pingin nggak diketahui oleh orang maksudnya. Maka berarti ku semakin dia itu ikhlas. Terus yang dipingini ning Gusti Allah. Makanya ana wong ki terkenal ning menungso tapi nggak terkenal ning Gusti Allah. Ora apa golek ning menungso. Tapi ana wong sing terkenal ning Gusti Allah tapi nggak terkenal ning menungso. Ora apa sing digoleki iku Gusti Allah. Jadi tergantung pilih terkenal ning Gusti Allah apa terkenal ning menungso. Kok nak milih ya menungso ning Gusti Allah kan ora pilihane kan. Jadi terkenal jadi wong nak semat, dadi wong nak terkenal ning menungso. Nak pingin lho, Pak. Tapi nak misalkan nggak pingin kok moro-moro terkenal juga masalah niku. Sing repot kan pingin niku lho. Tapi misalkan kita wis sembunyi ya, wis sembunyi, terus kemudian kok panggah terkenal, itu berarti sing ngenali Gusti Allah. Tapi kita harus jaga diri. Sebenarnya mau wis nggak terkenal, wis iso anteng ning Gusti Allah, berhubung wis terkenal atine malah goyah. Ki berarti malah rugi cara bahasa. Berarti kita digoda dengan apa? Dengan terkenal. Kenapa alasannya? Nah. Li'annahu krana sak temene kelakuan iku ima bisukutin nasi ana kalane kelawan sebloke menungso anin nadori sangka angen-angen ilahi maring nas. Au bisukutin nafsu to kelawan sebloke menungso anin nadori sangka angen-angen ilahi maring nafsu. Wala yasbutulan ora tetep lil muridi kedue murid apa jami'u dzalika sakabehane mengkono-mengkono sukutun nafsi ila bil khumuri kejaba kelawan nyamar wa sukutil mangzilatilan cebloke gugure pangkat inda nafsi ing dalem sandinge murid wa inda nasila ing dalem sandinge menungso. Sebab ngene li annahu imma bisukutin nasi anadurilahi, karena dia itu jatuhnya manusia dari memandang manusia. Tadi karena dia itu runtuh karena apa? Karena memandang manusia. Jadi yang meruntuhkan manusia iku ning Gusti Allah, dia itu mandang ning menungso. Ki dadi runtuh dia itu. Akhiran gayane kan digawe gaya-gaya, piye amre menungso niku seneng. Lah iku yang meruntuhkan ning Gusti Allah. Akhirnya kita iku sibuk golek gaya ning menungso, tapi ora sibuk golek gaya ning Gusti Allah. Lah kuwi sing gawe rusak. Ki nak kepengin yo kembali lagi dadi wong kuwi nak sibuk untuk supaya digawe apa disenengi ning menungso. Akhirnya kan dhek iki menyibukkan diri. Waya iki nyibukne piye amre Gusti Allah seneng, malah dhek menyibukkan diri ning menungso. Padahal menungso ora iso apa-apa. Tidak akan bisa memberikan apa-apa. Kuning menungso. Ya aku sing gare rusak kan ngono kuwi. Makanya hilangkan. Jadi hilangkan hati kita untuk sibuk. Jadi untuk sibuk napa nggawe gaya ning menungso. Tapi sibuk ning Gusti Allah. Nah, ini kan urusan hati angel iki misalkan. Nah. Lah kuwi sing gare rusak kan. Jadi kadang-kadang kita kan sampai ngentekni dana berapa besar untuk supaya dikenal menungso. Sementing kan boleh terkenal dhisik. Kadang-kadang kan ngono wae. Supaya terkenal dhisik kan masalah ngono kan kayak iki nek terkenal kan penak. Jadi akhirnya sampai lengah. Lengah mikirne terkenal ning Gusti Allah niku lho akhirnya malah lengah. Makanya jangan tertipu. Kadang orang itu gak tertipu. Karena apa? Karena engko nek wis menungso terkenal kan penak. Sak polahe kan dadi duit misalkan ngono. Awane misalkan. Nah, dadi lali bahwasanya dia niki pingin terkenal ning Gusti Allah. Lah semua itu wala yasbutu lil muridi jami'u dzalika ila bil umur. Lah semua itu bisa selamat, seorang murid itu bisa selamat dari itu, tidak akan bisa selamat kecuali dengan humul dan juga merasa menjatuhkan dirinya wa indan nasi dan di hadapan. Jadi wong kuwi isone selamat mau siji carane. Berarti carane dia itu menyembunyi, tersembunyi. Jadi nggak pengen siji. Nah loro terus kemudian dia itu tidak ada tujuan kepada manusia. Terus kemudian ketiga dia itu tidak punya tujuan kepada dirinya sendiri. Lah nek iso telu-telune mau itu termasuk jalan untuk nanti murni ning Gusti Allah. Jadi semua yang dilakukan bersihkan dari manusia, bersihkan dari kehendak diri sendiri, terus kemudian kon sembunyi ben apa ben rodok selamat. Nah, jadi mau caranya siji bersihkan supaya jauh dari karepe nafsu. Makanya nanti amal yang paling besar niku ikhlas kenapa? Nafsu enggak kebagian. Lah nek sak liyane kadang-kadang isih kebagian. Nah, nek ngamal yang lain kadang-kadang niku kan isih nafsu jek itu jaluk bagian. Tapi nek wis kadung ikhlas karena Gusti Allah, nafsu ki wis dadi wong nek ikhlas itu dadi wis enggak krana nafsu. Karena dia itu membersihkan dari kehendak keinginannya. Wis pokok murni napa krana Gusti Gusti Allah kuwi carane. Makanya seberapa besar keinginan kita ning menungso, bersih kita ning menungso, seberapa besar kita kehendak, terus seberapa besar kita itu sembunyi, sembunyi dari yang lain kecuali ning Gusti Gusti Allah. Li'annahu krana sak temene kelakuan. Ilam yakul lamun ora ana biadil sapa murid biadil masabati kelan kila pangkat. Lam yang fakka mongko ora lepas. Lam yang fakka mongko ora lepas. Sapa murid anil arad sangka pira-pira sejo allati yu arad tabasu kang dorong hu ing murid apa arad hu ing murid ala simale qulubil khalqi ing atase condongi pira-pira atine makhluk. Lima maring perkara ya kang ningali sapa murid nasmara de murid ale ing atase khalqi minal haqi sangka Allah kang maha fatat mongko narik apa fatat mongko narik hu ing murid apa nafsu nafsune murid ila dzalika maring kono-kono istimalati qulubil khalqi duane ngajak khofian kang samar bayang sobi mongko kecampur apa amalu ngamale murid beriya iklan riya ing sibahun kelawan kecampur la yuftanu kang ora cerdas sapa lahu murid kama kaya keterangan saiki kang bakal teko inda kuli ing dawuhe musannif. Nang sebab nak ketika manusia mau tiga mau kok tidak diselamatkan, nak misalnya telu mau tujuan krono nafsu, tujuan krono menungso, tujuan terkenal, mongko berarti dia pasti nanti akan punya dorongan. Nah, jadi akan anil arif punya dorongan yang menarik hati untuk condong kepada makhluk. Oh, no. Jadi dia ini punya tujuan, dorongannya mau loh. Nah misalkan dia ini mau, misal mau ting tujuan ting menungso mau kok tidak dibersihkan, mesti sing iki mau punya dorongan, dorongan untuk cinta kepada manusia. Nah tapi nak wis bersih krana menungso, dia ini kan nggak punya dorongan. Akhirnya sing dorongan betul-betul karena Allah. Tapi nak misalkan karena manusia, karena nafsu kok masih dibawa, nak ngamal misalnya, ngamal iku kudune marem iki sing ketok dan sebagainya, kan berarti sik punya dorongan nih. Dorongan iki lho sing merusak, itu cinta kepada manusia. Nah, misalkan ngamal sedekah ya kudune kan ketok wong. Nak karo keinginan kudune ketok wong misalkan. Iki kan berarti kan kita punya dorongan, aku maremku begini. Tanpa marem ini Gusti Gusti Allah. Dan sehingga nanti yang merusak niku lho dorongan niku. Akhir dorongan itu mencampuri ngamal. Sehingga ngamal dicampuri dengan dorongan-dorongan nafsu. Jadi ngamal nggak bisa dicampur dengan nafsu. Nah misalkan ngamal masih bercampur dengan nafsu ya nanti cara ikhlasnya kurang. Tapi yang jelas kita niku prosesnya. Makanya dengan kita ngaji niki kan akhirnya kan uyut. Sampai mana ngamal kuwi? Sampai yai kula niku pernah, padahal niku wis tawaf haji sira sampai niku. Dadi maca kitab tawaf. Dadi pengen tawaf ping 70 kali putaran. Dadi sakwise maca kitab niku ngerti pahalane besar ya. Makanya kadang-kadang nak maca kitab niki nanti khasiate apa kadang-kadang ya. Untuk nak ketika nanti tercampur dengan nafsu niki nanti kurang ikhlas ya. Dadi yai kula niku pernah haji kan maca kitab waktu haji. Sapa wong maca tawaf 70 kali putaran, mau khasiate besar begini. Akhirnya tenang. Jadi pada waktu haji niku melakukan tawaf di Mekah. Ping pokok niate pokok ping 70. Lah ndulalah niku pada waktu wis berapa putaran sekitar 20 napa pinten niku. Jadi kaki sikil niku padha kaya didek kaya sampai lecet. Terus akhirnya kan berarti campur dorongan nafsu mau. Lah akhirnya begitu setelah napa setelah begitu lecet ora iso mlaku sampean. Kaya ono sing ngidek sampai mau melanjutkan perjalanan niku wis gak iso, wis ape muter nang gak iso. Oh iya itu berarti kita akhirnya telepon karo ya ini ki wis leren ono kuwi krana ngamalmu ngono tuwahmu krana dicampur dengan keinginan yang lain. Lah iki padahal iki tawaf lho. Cara wak dhewe misalkan maca Waqiah wis ben sugih pol misalkan ngono to. Sugih pol misalkan. Nah, ini kan kecampur. Terus pokok pasrah maca, kok nak ben khasiate ndak akhirnya sing terdorong niki apa? Sing terdorong iki sugih, ora terdorong ayat-ayat Gusti Allah. Nah, iki cara tingkatan tinggi niku ya rada cidra dan cara tingkatan tinggi. Makanya nak sahabat kan ngono. Zaman sahabat kan maca surat pakai pokok maca, dilakoni. Nanti khasiatnya itu timbul-timbul sendiri. Tapi nak ada kan iki khasiatnya apa? Nak urung ngerti khasiatnya urung gelem nglakoni. Tapi ya ora apa-apa. Langkah awal nggak masalah karena itu juga khasiat di dalam ayat-ayat Al-Qur'an. Tapi nanti ketika nanti tingkat-tingkatan tinggi wis gak mikir. Dadi kaya wong sing ning hikam niki wis gak mikir nanti khasiate apa, sing penting sing disenengi ni Gusti Allah. Dadi wis ora mikir, dadi cara dikek ijazah niki iki nanti khasiate apa ya? Iso mabur apa ora iso. Dadi mikir khasiate dhisik. Tapi nak wis kelas-kelas iku cinta kepada Allah, gak mikir khasiat, mikire kedekatan kepada Allah. Dadi nafsu itu memang betul-betul dihilangkan. Jadi nafsu betul-betul dihilangkan, tapi memang betul-betul murni karena Allah. Nah, makanya kan ijek adoh to awake dhewe ngono. Ijek sepi rong amal kita ning. Nah, itu ya fayang sobu amalu beriya ing sipan laif tanu kama sayati. Yes. Terus kemudian dari rubama dakhola terkadang mlebu apa riya alaika ing atase sira. Hai sula yang dulu ing dalam sikira ora ningali sapa al khalqu makhluk ilaika maring sira. Nah, terkadang ini riya itu masuk di dalam hatimu pada saat makhluk tidak melihatmu. Padahal wis genah ora diketahui wong blas iki iso masuk. Nah, makanya riya iki ning jero ati, meskipun man ngamal dhewe. Misalkan lebone ning kotak amal ya, misalkan bengi jam 12 malam. Terus iki iso masuk, padahal enggak roh wong. Niate ya kondang ya Gus. Jadi cek iso masuk, setan iki ngono kuwi. Kadang niku meskipun tidak diketahui oleh orang, riya itu masih bisa masuk di dalam diri manusia. Misalnya wis gak ngerti, yang jelas ning kotak amal. Wis bengi salat dhewean wis genah gak ono sing ngerti. Tapi ning ati ngerasa, iya kondang ya. Aku bengi salat, meskipun gak diungkap, tapi ning jero ati kan wis rumangsa mau. Dadi rumangsa apa? Rumangsa sombong dan sebagainya. Kadang-kadang riya itu bisa masuk di saat apa? Lagi parah iki. Lah wong ora dingerteni wong we kemasukan riya, apa meneh diketahui oleh orang. Hutan saya nanti lebih riyanya lebih besar dan sebagainya nih. Nah, makanya kita niku makanya di sini niku ya didandani dohir niku ya betul bagaimana supaya bersih, ning jero ati niku juga bersih. Makanya hati niku betul-betul dibersihkan. Hatsula yang duru al akhwa. Wa bi qadri tahaqquqi lan kelawan kadar nyoto sira. Biwasfil khumuli kelawan sifat khumul. Ya tahaqqaqu dadi nyoto laka kedhe sira apa maqamul ikhlasi maqam ikhlas. Hatta tatakhalasa sehingga selamat bidzalika kelawan mengkono qadri tahaqquqika min riyati ikhlasika sangka ngaweruhi ikhlas sira. Wa bihadza lan kelawan areki kita ta ala kelawan iki rubama dakhala ariya ya tabayyanu pertero laka kedhe sira apa iflasu jami'in nas bangkrute sekabehane manungsa. Ilaman kejaba rahimah kang melasi sapa Allah Gusti Allah Taala. Nah, maka dengan sekedar nyata dirimu sifat khumul menyendiri tersembunyi, maka berarti akan menjadi nyata makom keikhlasan dirimu. Jadi seberapa besar, seberapa nyata engkau sembunyi di dalam beramal, jauh dari tujuan manusia, jauh dari tujuan nafsu, maka segitulah kadar keikhlasanmu. Jadi nak semakin kita jauh dari manusia, maksudnya bukan tujuan manusia, semakin kita itu menjauhkan dari nafsu keinginan diri kita, maka segitulah nilai keikhlasan kita. Makanya gampang ya, pokoknya jangan kasih bagian nafsu, jangan kasih bagian manusia, jangan kasih bagian nafsu. Wis kuwi isone selamat ngono kuwi. Nak semakin kita itu bersih ya berarti segitulah keikhlasan kita. Tapi nak semakin akeh ning menungsone, semakin akeh ning nafsune, ikhlasnya mesti semakin kurang. Nah, makanya tata hatara bidzalika ya ikhlasika. Maka dengan ini يتبين لك إفلاس جميع الناس. Maka dengan ini tampak jelas kerugian seluruh manusia kecuali orang yang mendapatkan rahmat dari Allah. Makanya akeh wong sing rugi krana apa? Krana kadang-kadang niku masih dicampuri dengan nafsu. Nah, makanya kelas iki wis nafsu. Jadi banyak orang kecuali orang yang mendapat rahmat dari Allah. Jadi wong sing iso selamat ki ketika orang itu mendapatkan rahmat dari Allah. Makanya kita niku berusaha, jadi wong iso betul-betul ikhlas, betul-betul tidak mengikuti nafsu, begitu-betul tidak karena manusia. Ini adalah orang-orang yang mendapatkan rahmat dari Allah. Makanya ini selalu mendapatkan rahmat sehingga hati kita bisa dibersihkan oleh Allah. وأن الإخلاص lan setuhune ikhlas في غاية الصعوبة ing dalem bangete angel على النفس ing atase nafsu. وأنه lan setuhune ikhlas iku أعز الأشياء luwih luhure pira-pira perkara في الوجود ing dalem wujude ya. Karena ikhlas itu adalah sangat sulit terhadap nafsu. Ikhlas niku bertentangan dengan nafsu. Maka ikhlas ini merupakan paling luhur-luhurnya sesuatu dalam wujudnya. Jadi kok paling luhur, paling tinggi niku ikhlas. Karena apa? Enggak ngasih bagian yang nafsu. Nah, nak ngamal dicampur nafsu kan jadi rada penak. Makanya semangat-semangat kadang-kadang nak ora nak kecampur nafsu kan kadang-kadang jadi rada penak. Nah, misalkan ngaji, misalkan kadang-kadang apapun lah, misalkan kecampuran dengan nafsu itu sebagai dorongan kuat. Tapi nak ikhlas, iki wis nggak kecampur dengan nafsu. Makanya sing paling tinggi niku ikhlas. Nah, ikhlas itu kan gampang, ucapannya kan gampang, ikhlas. Aku ki ya ikhlas dan sebagainya. Nah, ucapannya itu gampang. Tapi yang paling tinggi wujud itu adalah ikhlas. Karena apa? Karena nggak ngasih bagian yang nafsu. Nah, ketika nggak ngasih bagian nafsu kan berat. Nah, kita wis awal kita juga banyak nafsu. Terus kemudian kok nafsu nggak dikasih bagian, makanya itu berat. Nah, karena berat, maka berarti ini paling tinggi. Makanya nak pengen mulia iki kudune sing berat-berat. Nah, pengen mulia kok sing rendah-rendah dan sebagainya. Iki jenenge ora gathuk ya, Mas. Jadi pengen mulia di sisi Allah iki berarti ya kudune sing berat. Cara golek ilmu niku kan sing paling adoh, pokoknya sing paling kesulitan nih, ngamal cara sedekah bareng iki sing paling besar pahalane kan pada waktu dekne ijik duwe rasa iman. Karena ini abot. Ya, kan itu abot. Jadi nek sing paling abot itu ya berat. Karena ikhlas itu adalah berat, tidak ngasih bagian terhadap nafsu, maka ini merupakan sesuatu yang paling tinggi di hadapan Allah أعز الأشياء. Jadi tidak ada sesuatu yang lebih tinggi daripada Allah ikhlas. Nah, karena berat. وقيل lan ngendikake Sahal bin Abdullah رضي الله عنه. أي شيء utawi ndi suwiji-wiji iku أشد luwih banget على النفس ing atase nafsu. قال ngendika sapa Sahal. Jadi Sahal dikatakan kepada Sahal, sesuatu apa yang lebih berat terhadap nafsu? Terus kemudian Sahal menjawab, yang paling berat menurut nafsu itu adalah ikhlas. Itu yang paling berat. وكم أسديت. Nah, ini. Lan pirang-pirang أسديت nemen-nemeni sapa ingsun. Iki wis Sahal wali niki lho. أسديت nemen-nemeni ingsun. لأنها ngono. لأنها krana sak temene nafsu iku ليس ora ana. لها keduwe nafsu فيه ing dalam ikhlas apa نصيب bagian. Karena apa? Karena nafsu itu tidak mendapatkan bagian dari keikhlasan. Jadi wong kena ikhlas, nafsu enggak itu bagian. Berarti sebelas. Jadi pokok murni menghilangkan nafsu. Makanya kita itu harus bisa membedakan antara nafsu, hati, terus antara nafsu dan hati, kita harus bisa membedakan. Nak hati mesti bener, tapi nak nafsu mesti buruk. Lah, nak ketika kita niku nggak ngasih bagian terhadap nafsu, maka berarti itu namanya ikhlas. Nak cik campur dengan nafsu, ya berarti cik kurang ikhlas ya. Sholat kok cik campur dengan nafsu, maca sholawat kok cik campur dengan nafsu, ini berarti cik kurang ikhlas ya. Makanya sing dorongan-dorongan semangat niku wis gare delok sing gare semangat ki apa? Ditekoki misalkan. Yang mendorong kita untuk semangat baik dalam hal ibadah, dalam hal kebaikan itu nopo? Kalau memang yang mendorong itu nafsu, berarti nanti ngurangi keikhlasan. Tapi kalau memang yang mendorong itu bukan nafsu, tetapi karena keikhlasan, oh berarti dia itu adalah mulia. Wa qala lan ngendika sapa Yusuf bin Husain radhiyallahu anhu azu Said. Utai luwih-luwih suci fi dunya ing dalam dunya iku al ikhlasu ikhlas. Jadi yang paling tingginya sesuatu di dunia itu adalah ikhlas. Wa kam lan pirang-pirang asda itu nemen-nemeni sapa ingsun fi isqati riya ing dalem gugurake riya an qalbi sangka ati ingsun. Fa ka'anna mongko setu-setune mongko kaya seduhune riya iku yang butuh cukul apa riya fi ing dalem qalbi ala laun ing atas werna akhara kang liya. Dadi sampai ngene. Ukurannya ning donya lho, paling tingginya sesuatu di dunia itu adalah ikhlas sak dunya. Makanya ikhlas niku termasuk sulusul ibadah. Wong kok atine kok wis iso ikhlas berarti sepertiga ibadah itu sudah selamat. Tinggal ucapan terus dan perbuatan. Jadi nak misalkan orang itu sudah selamat atine, maka berarti sepertiga agama itu sudah selamat. Tinggal 2/3. Tapi yang paling tinggi itu adalah ikhlas. Karena ini, bahkan sampai Yusuf bin Husain itu berkata, saya itu bersungguh-sungguh dalam untuk menggugurkan riya dari hatiku. Tetapi nanti muncul yang lain. Saya itu sudah berusaha, itu padahal wali nih, iki sekelas wali ngono. Jadi saya itu berusaha dengan sungguh-sungguh untuk menggugurkan riya di dalam hatiku. Pokoknya aku untuk membersihkan hati supaya tidak tujuan kepada manusia, tidak tujuan kepada senang. Tapi nanti tumbuh yang lain. Wis iki selamat ae tumbuh neh. Nah, jadi ngono. Jadi riya niku iso muncul dari mana-mana. Nah, jadi wis muncul dari mana-mana. Maune wis bener kita niku wis ora dingerteni wong, wis bener iso ikhlas tenanan. Kan wis slamet to. Ngamal mau wis ngamal apa ngamal sembunyi wis slamet. Terus akhirnya delala ana wong muji, "Beh awakmu kok iso apik men." Akhirnya timbul nah, iki timbul riya iki maksudnya. Makanya kadang-kadang ora slamet saka kuwi. Wis genah ngamal dhewean ya. Terus kemudian bengi isuke ditekok, mambengi awakmu nyapa? Aku mambengi. Mana wis bengi wis gak mikir apa-apa sebenarnya. Bengi sholat wis gak mikir apa-apa asli. Berhubung isuk delala ditekoki, mambengi awakmu nyapa? Aku mambengi turu aku wis keturunan aku wis sampai ngisa sampai subuh. Iku akhirnya cerita, aku mambengi iki nganu wiritan. Wah, aku dipancing niku ngono. Dadi angel kan ngono ku. Jadi timbul yang lain. Iki lho saking ngati-ngati ngono. Aku wis membersihkan riya, tapi ternyata kok masuk yang lain. Sangka kira iso akhirnya masuk yang lain. Sangka kira iso masuk ya yang lain. Makanya kita harus selalu kontrol. Jadi nak wali niku selalu kontrol hati. Jadi di samping kita juga berdoa ning Gusti Allah minta rahmatnya, terus kemudian kita juga harus kontrol. Apa sing ngontrol? Sing ngontrol ilmu. Makanya kita harus dikontrol dengan, nah misalkan kita, oh ya berarti misalkan nanti muncul ana wong muji, terus kemudian kita duwe rasa bangga, duwe rasa seneng sebagainya. Oh berarti ki riya masuk dari pintu ini. Bengi misalkan ana wong kita wis mau ibadah tenanan, wis ngaji, aku mau ngaji dan khusuk tenanan misalkan. Wis ngajine bener-bener. Akhirnya bar rampung, beh aku mau wis blas ora ngantuk, blas aku ngaji terus. Timbul dari sakwise ngaji. Nah, jadi iso timbul dari mana-mana riya nih kan. Jadi iso timbul dari mana-mana. Makanya harus joko terus, wis pokok dijogo sampai dino kiamat. Nah, jadi ngamal itu dijogo sampai hari kiamat. Nah, sampai hari kiamat. Jadi jogone semangat itu. Buat pengawal. Waqala ngendika sapa Aisyah Syekh Abu Thalib Al-Makki radhiyallahu anhu. Nah, iki ikhlas yang ketiga nih. Jadi ana ikhlas ana telu. Wal ikhlasu utawi ikhlas indal mukhlisina mungguwe pira-pira sing ikhlas. Jadi ikhlas menurut mukhlisin, golongan orang-orang mukhlisin iku ikhrajul khalqi, ngetokake makhluk an muamalatil khaliq sangka nandangi khaliq. Dat kang dadekake. Wa awalul khalqi utai kawitane makhluk iku an-nafsu nafsu. Jadi ikhlas menurut golongan orang-orang yang ikhlas. Jadi kita niku nanti bisa tergolong sebagai mukhlisin. Mukhlisin iki berarti ikhrajul khalqi an muamalatil khaliq. Jadi mengeluarkan makhluk, mengeluarkan yang makhluk dari perbuatannya Allah. Jadi ngamal ki wis pokok wis lepas dari perbuatan Gusti Allah. Jadi cara ngamal wis gak mikir, kok Gusti Allah balas apa, wis gak mikir. Iki jenenge ikhlas mukhlisin. Wis pokok wis ngamal karena cinta niku. Jadi aku nak maca Waqiah engko misalkan subuhe piro misalkan. Jadi gak mikir. Jadi nak ikhlas golongan orang sing mukhlisin ya. Jadi ikhlasnya orang-orang yang ikhlas, golongan mukhlisin. Jadi ikhrajul khalqi an muamalatil khaliq. Jadi ngamal ora wis pokok wis lepas dari perbuatannya Allah. Pokok mbuh nanti apa dikapakne wis nggak urusan. Iki nak iso ngamal seperti itu mau berarti golongan mukhlisin. Lah nek misalkan ngamal wis tas salat engko lah ben entuk apa surga lah. Ben lepas dari neraka lah. Berarti kan jek mikir. Makanya untung-untungan, ini nanti balaku piro ya, 10, 20, 30 misalnya. Berarti kejek mikir nang Gusti Allah. Cek kali-kalian ya jelas ngono. Aku tak misalkan sedekah siji ku berarti 10, iki kok nanti entuke 10, 70, 700. Cek mikir ngono, iki jenenge belum mukhlisin. Tapi nek wis ngamal, sebab aku ngamal tok wis urusan wis, pokoknya sing penting aku ngamal. Tujuane sing ngamal, enggak ada tujuan yang lain. Wis ora krana ben dipuji, ora krana apapun. Oh, berarti masuk dalam golongan mukhlisin, ikhlasin mukhlisin. Apa nek sik karo ngamal, wis, aku tak ngapi kae lah. Engko nanti kan apa kayak kan orang besar, ning pejabat misalkan. Tak menanamkan jasa lah. Engko kan dene kan punya proyek besar misalkan. Oh, wis iki wis cara ikhlas wis ikhlas bagian kepiro iki. Ikhlas bersyarat. Ikhlas bersyarat ini. Lah iki ning Gusti Allah wae ora, apa meneh ning menungso. Dadi ning Gusti Allah wae ora, wis ora mikir Gusti Allah nanti bales apa, wis ora urusan. Sing penting pokok wis ngamal, wis murni krana ngamal, gak pengen dibales ning Gusti Allah, pokok sing penting ngamal. Nanti Allah dengan sendirinya juga akan balas. Nah, karena Allah itu Maha mengetahui geraknya. Wa mukhlisin. Terus kemudian wal ikhlasu utawi ikhlas indal muhibbina. Nah, sekarang ikhlas menurut orang muhibbin. Wal ikhlasu utawi ikhlas indal muhibbina mungkin pira-pira wong sing cinta. Iku ala ya'mala yen to ora ngamal sapa wong amalan kelan ngamal li ajli nafsi krana arahe nafsu. Wa ila lamun ora dakhala mongko mlebu alaihi ing atase wong apa mutabaqatul iwadi, cocoke iwat gantian atasawufin utawa demen ila haditapin maring wateke, maring bagiane watek. Wis. Terus Jadi ikhlas indal muhibbin. Jadi ikhlas indal muhibbin ala ya'mala amali ajli nafsi. Jadi tidak beramal karena tujuan nafsu. Wa ila dakhul alim atau batil wad. Jadi ngamal bukan karena tujuan nafsu. Iki maka berarti iki napa indal muhibbin. Sebab nak saumpamane ngamal iku masih bercampur dengan nafsu, mesti masih golek bagian. Golek untung yang jelas ngono. Sing ngamal ikhlas kok golek untung. Jadi nek misalkan ngamal ijik bercampur dengan nafsu, nah ngamal karena mencampur dengan nafsu, mesti ijik golek bagian, ujung-ujung golek bagian. Nah akhirnya ikhlas yo kurang, wong ngamal kok golek bagian dan sebagainya. Wis kena ikhlas kok malah njaluk bagian. Makanya nek amal apa ikhlas menurut muhibbin, pokok ngamal bukan karena tujuan nafsu. Jadi nafsu itu tidak boleh bagian. Nah, itu indal muhibbin. Terus kemudian wal ikhlasu uta ikhlas indal muwahhidin. Mungguwe pira-pira sing nyuciake kabeh. Iku khurujul khalqi metune makhluk anilan dari saka angen-angen ilahi maring khalqi. Fil afali ing dalam pira-pira penggawe watarku sukuni lan tinggal anteng wal istirahat lan istirahat bimpilan khalqi fil awali ing dalam pira-pira tingkah. Terus kemudian ikhlas menurut orang-orang yang Mengesahkan Allah indal muwahhidin. Mongko ada ikhlas mukhlisin, ikhlas muhibbin, terus kemudian ikhlas muwahhidin. Jadi nak ikhlas muwahhidin, jadi tidak beramal, jadi keluarnya makhluk dari berangan-angan terhadap makhluk dalam perbuatan dan tenang istirahat terhadap makhluk. Jadi tidak berangan-angan di dalam beramal itu, tidak punya angan-angan terhadap makhluk. Yo nggak tenang, nggak istirahat karena makhluk. Maka berarti ini ikhlas indal muwahhidin. Nah, ijik tenang krono makhluk, wis ora masuk. Utawa nak ijik masih memikirkan terhadap makhluk, masih punya tujuan kepada makhluk, maka berarti ini tidak masuk. Jadi nak misalkan kita wis ngamal, terus kemudian tidak karena makhluk, wis lepas dari makhluk, tidak karena tujuan kepada makhluk, kepada orang lain, terus tidak istirahat dan juga tidak tenang karena makhluk, maka berarti ini ikhlas indal muwahhidin. Pak, ngamal kae lah, misal ngamal ku ben kae ben seneng. Wah, iki ora masuk ning ngono jelas. Jadi wis ora karena makhluk, misalnya ngamal. Jadi wis, sehingga nak ketika masuk ini nggak mungkin dia itu nanti mengungkit-ungkit kebaikan. Soalnya nak misalkan nanti dia itu beramal masih karena makhluk, itu nanti pasti akan mengungkit kebaikannya. Pasti akan mengungkit kebaikannya. Wah, dhisik nak ora tak ngamali kae, nak ora tak sedekahi kae wis ora dadi apa-apa misalnya. Nak ora tak tulung ora dadi apa-apa. Wis mesti ngono kuwi nanti akhir-akhirnya. Tapi nak misalkan dia itu dari awal dia itu sudah melepaskan karena makhluk, meskipun orang yang diamali itu kok membenci, ya nggak apa-apa, nggak akan bawa jurus sing dulu-dulu nih ngono. Adanya orang kok mengungkit-ungkit, wis jelas iki jelas kurang ikhlas ini, bertanda. Ono ngamal kok sampai napa? Sampai mengungkit. Ya dhisik cek susah, cek penak, saiki wis kadung mulya, wis lali dan sebagainya. Lah, iku wis mesti iki menandakan, berarti menandakan mesti itu jelas kurang ikhlas. Nah, wis ikhlas, kapanpun sampai kapanpun dia tidak akan, wis cara bareng ngamal iku wis lali. Wis jadi dia itu tidak merasa berjasa kepada orang lain. Karena apa? Karena ngamal itu adalah untuk dirinya sendiri, bukan karena untuk orang orang lain. Nah, mana kadang-kadang muncul manusiawi, wis kadung tak tulung betul-betul saiki. Nah, itu berarti iki sing ngamale mesti kurang-kurang ikhlas. Wis ora masuk yang jelas, ora masuk ning indal muwahhidin. Fa idza akhmala, mongko nalikane nyamarake sapa abdu kawula nafsu awake abd. Wa alzama lan netepake sapa abd ha ing nafsu. At-tawadhu ing tawadhu wal madzalata lan asor. Wastamaro lan netepi sapa abd ala dalika ing atase mengkono-mengkono tawadhu hatta soro singgo dadi apa abd lahu maring dalik atas apa atas soro singgo dadi apa dalik lahu maring abd dadi kukhulukon pekerti wajibilatan lan watek bias wilayah jitu kelawan sikira ora nemu sapa abd lituati maling rupeke abd alaman ing loro wala limadzalati lan ora asar aman rasa. Fahina idin mongko ing dalem nalikane mengkon-mengkono la yajidu li tu'atihi tatazakka bersih apa nafsu atine abd wa istanirul melan mencorong binuri ikhlasi lan nur ikhlas apa kalbu atine abd wa yanalu lan merkoleh sapa abd mirabi sangka pangerane abd a'la darajatil khususiyati ing luwih-luwure pira-pira derajate kekhususian wa yasulu lan hasil sapa abd ala aufari nasibi ing atase luwih sempurna bagian minal mahabbati sangka demen al haqiqati kalakiyati kang bangsa hakikat. Nah, saya ingin ini, apabila seorang hamba itu menyembunyikan dirinya dan menetapkan dirinya itu rendah dan dirinya itu rendah hati dan hina, dan dia itu menetapkan ngono. Jadi merasa dirinya itu rendah, terus kemudian merasa dirinya itu hina sampai itu menjadi watak. Jadi watak itu wis karakter. Karakter itu wis cara bahasanya wis dengan sendirinya. Jadi sampai dirinya itu merasa rendah, dirinya itu merasa hina, dan ini menjadi karakternya. Karakternya cara contohnya penak ingin, nah ono wong tukang resikan ya, misalnya sitok-sitok koprok, sitok resik, sitok kebersihan. Akhirnya masuk di tempat sing kotor. Mesti reaksine lak beda. Sing koproh kan ya Biasa. Ya wis biasa wae, iki malah iki kanca. Santai wae, mesti nak sing koproh wis biasa ndelok kotor. Tapi nak sing jiwanya iku ndekne memang resikan. Delok kotor sih. Delala ono sapu pisan, mesti nyapu niku. Iki jenenge karakter. Nak karakter iku resikan, ndelok tempat kotor iki wis ngrenyes lah. Karakternya jiwa itu pendidik, ndelok ono wong kok nggak memiliki ilmu, misalnya ono wong kok nggak belajar, itu mes nak karakter itu pendidik, dia itu wis rasane wis gak penak. Tapi nak jiwanya bukan jiwa pendidik, ndelok ono wong bodoh dan sebagainya, wong nggak belajar itu wis biasa-biasa wae. Makanya dijadikanlah kebaikan itu karakter. Padha karo karakter dia iku lomo ya. Dia itu lomo, ndelok ana wong nggak mampu, ngono wis rasane dia amre iso bantu. Mesti ngono nak karakter. Tapi nak karakter iku nggak lomo, ndelok wong kesusahan, wis tenang wae. Makanya dari sini karakter ngono. Disyukur-syukur nih. Karena karakter lomo karo wong wong bakhil mesti kan beda. Delok orang kesusahan mesti karakter wong lomo Bu. Minimal meneteskan air mata lah minimal ngono kuwi. Nah, ini jenis karakter. Lah sampai ke hinanya rasa rendah hati, hinanya itu sudah menjadi karakter terhadap dirinya. بحيث لا يجد للضيقة ألما, sehingga sampai sempit tidak terasa, terus hina tidak dirasakan, maka berarti ini adalah orang yang jiwanya itu bersih dan hatinya itu disinari dengan cahaya cahaya ikhlas. Jadi nak wong seperti itu berarti ku hatinya bersih. Nah, jadi hatinya itu bersih. ويستنير بنور الإخلاص. Jadi hatinya itu disinari dengan cahaya keikhlasan. Nak wis rasa rendah, merasa dirinya itu rendah, jadi watek dari karakternya. Oh, berarti dia itu disinari dengan cahaya keikhlasan. Tapi nak misalkan mau kadang-kadang aku ya resik hati nih, kadang-kadang ya buntu pisan. Oh, berarti ya cara cahayanya cek lampu ubrik lah ya jelas. Cara ikhlasnya cek kurang. Nah, kadung tinggi keimanannya wis pol-polan hanya jelas. Tapi nak kadung turun nah. Nah, nak misalkan itu mau sudah menjadi karakter, rasa rendah, tawadu, dirinya itu hina rendah, kok sudah menjadi watek. Oh, berarti ini bertanda hatinya itu bersih dan hatinya itu disinari oleh dengan cahaya cahaya keikhlasan. Dan nak seperti ini nanti susah wis gak terasa. Pujian dan cacian ya gak terasa. Justru nak dipuji dia ya gak seneng. Karena apa? Karena wis merasa rendah kok dipuji, berarti malah ngenyek ngono lho maksudnya. Dadi malah ngenyek niku. Dadi nek ana wong kok dipuji wis mau wis betul dia itu karakternya dia itu rendah, terus kemudian kok malah dipuji, berarti malah dia gak seneng. Padha karo wong wis genah orang ganteng kok ganteng men misalnya. Kan dia ora seneng to asline. Ana wis genah ireng lho kayak putih men ya. Mesti kan malah gak seneng. Lah nek wis dirinya itu sudah menjadi karakter bahwa dirinya itu rendah, terus yang penting malah dipuji, apik men ya awakmu wis. Ana wong kok kaya awakmu kabeh wis donya aman misalnya. Iki malah gak seneng. Kenapa wis dirinya sudah melekat. Orang malah wis genah gak pas malah gak ada bangga. Nah, gak pas malah bangga. قال ngendika sapa Asy'ari. قال ngendika sapa Asy'ari. Abu Thalib ومتى دنا lan kapan-kapan asor. Sapa abad. وتواضع lan rasa rendah sapa abad عند نفسه ing dalem awak dhewe abad. فلم يجد mengko ora nemu sapa abad. لذته ing enake abad طعاما ing panganan. ولا لطاعة lan ora rupeke abad lisan ing rasa. فقد صار moko temen-temen dadi apa itu asor وتواضع lan yo rendah. Iku كونه kahanane abad. Jadi ketika dirinya itu rendah, terus kemudian pada dirinya dan dia tidak merasakan lezat enaknya makanan dan sempitnya rasa, sehingga tawadhu itu menjadi keadaannya. فهذا mengko utawi iki abad iku لا يكره ora sengit sapa abad الذم ing den cacat من الخلق saka makhluk لوجود النقص krana wujude kurang في نفسه dalam dunia abad. Jadi nak wis dia itu sudah merasa semacam itu, maka berarti dia itu tidak Dia itu tidak merasa benci. Dia itu tidak merasa benci ketika dicela oleh makhluk karena merasa kurang. Dia ini dicaci maki, yo nggak benci. Karena apa? Karena memang dia itu merasa kurang. Nah, makanya nak pingin dicaci maki kok nggak benci, yo iki mau. Berarti bersihkan hati. Berarti nak wadi kok dicaci maki kok ijek benci, ya wis ora masuk ini yang jelas itu. Wala yuhibbu lan ora demen sapa abad al madha ing den puji minhum sangka kholqi. Li faqdil qadri krana sepine pangkat wa mizra wal manzilati lan pangkat fi nafsi ing dalem awak dhewe abad. Fasarat mongko dadi apa adullatu asar wa du'atu lan rupeng iku sifatun sifat lahu keduwe abad. Dan dia tidak senang ketika dipuji karena tidak merasa. Jadi mau dicaci maki nggak benci karena memang dia itu merasa kurang. Terus dipuji dia tidak senang karena dia itu tidak merasa memiliki kebesarannya. Wah, ini ngono. Anak lumrahe menungso kan nak dicaci maki bah mangkel. Tapi nak dipuji kuwi seneng. Kuwi seneng, nak dipuji seneng. Tapi nak misalkan wis seperti ini dicaci maki yo nggak marah karena merasa dirinya itu rendah. Terus dipuji yo nggak merasa senang karena nggak memiliki duit ini. Lah wis ora miliki kok malah dipuji ngono, ya nggak seneng. Itu nak memiliki. Nah, makanya nih. Nah, makanya kena menjing niku berkaitan. Jadi sampai menyembunyikan. Jadi ana raja, nah besok niku ana cerita. Jadi raja niku, jadi ana wong raja niku pengen mengetahui kebaikannya wong. Jadi terkenal orang itu baik. Terus akhirnya pengen anak apa wong kuwi mau didelok karo raja niki pengen supaya nanti dijadikan pembesar. Nah, terus akhirnya sing kaya mau supaya ben gak disenengi karo raja, akhirnya membuat sikap sing rajane ben gak seneng. Ben gak sida apa gak sida seneng. Lah ngono. Nah, iki biasa critano. Krana saking menyembunyikan ngono. Dekne wis konangan apik. Akhirnya sampai ana wong sing pengen ketemu. Nah, raja gitu, raja pengen ketemu, cerita saiki presiden lah jelas. Presiden wis ngerti nek bos ning kene ana orang terkenal misalkan terkenal apik, terus akhirnya wong kuwi supaya menyembunyikan kebaikannya ben gak sampai dia itu mengambil, akhirnya ngambil sikap supaya presiden itu ben gak seneng. Nah, awake dhewe kan misalkan apik ketekan presiden, oh, kuwi amri semua seneng ya jelas ya. Nah, iki bedane besok ngono. Iki ada cerita besok niku, ada seorang sing memang napa, terkenal api, terus kemudian ingin diambil oleh presiden, akhirnya menampakkan sikap sing ben raja kuwi gak seneng. Nah, nek kebalikan awake dhewe kan wis sampai ketekan kan diapi-api kabeh kan ben diambil luwih seneng. Nah, iki kebalikane para wali. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya Rabbi ya nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Bapak Kyai Rukman Wibowo ingkang sampun mbala kitab Syarah Hikam. Muga-muga kita sedaya pikantuk barokah manfaat ilmunipun. Amin amin ya rabbal alamin. Tibane kelas abot ya. Ora amale tok wis ngaji ngene iki dhewe kelas ora apa iki. Lungguh sila ngene ra betah merah-merah. Abot nih ta. Lah ngene permasalahan ikhlas ora iso saka omah. Ate balik dore ring bojone. Acara ngajinipun nggih punika doa mriki ingkang sampun dikalahi Bapak Ustaz Qasim dumateng panjenengan kula sumanggaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan li amika fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجميع شيوخنا ولجميع أستاذنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم، في هذا المجلس المبارك يا الله وانفعنا وبارك لنا في طلاب العلم على كتاب يا الله الحكم يا الله، وانفعنا وبارك لنا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا الله، اللهم أخرجنا من ظلمات الفهم وأكرمنا بنور الفهم، فافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالعلم، واشهد لنا أبواب فضلك فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا الله، اللهم اجعلنا أولادنا وتلاميذنا وأزواجنا وذرياتنا من أهل علم، من أهل عبادة، من أهل طاعة، من أهل في الدين، من أهل القرآن، من أهل الخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل النار إنك على كل شيء قدير يا الله. اللهم طول أمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وحسن عملنا يا الله يا رحمن يا رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ببركة سر الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تقبل الله منكم تقبل يا كريم.